Omah mujur. Empres. Ya, merete 6 meter. Kuwi lek ngrakit wis ndemben mulai omah sing neh gawe sama ewang ngene kuwi digorono. Aku terus ngrakit neh ngono. Ya lek ku kerja-kerja ngono kuwi wis. Iya. Kerja-kerja. Lah iki omah iki hasilnya 20 juta iki hasil tebang tebu tahun lalu istilahnya ngono. Iki lah tuku. Tuku Mas iki. Tuku wae mbah iki. Oh, ngene Mbah Marsal. Anane tak tuku ki apa? Cara mono omah iki nggo riwayat dhewe, Mas. Iya. Pertama aku ndek bojo, duwe Iya, anak omah nganti iki. 5. Buku dadi Yo mantan, omah Mas. iki. Iya. Ngono. Betul. Nah sampai 5. Iya. Betul. Awale Kenangan. dadi manten Aku yo dia omah anak telu wis katok jadi kadang 5. Kuwi tebang tebu iki tahun dhisik iki tau tak rewangi lembur Mas bongkokan. Kan aku ngopeni tebu jenenge Mbah Wadi kan gak ndek anak. Ning daerah ndi kuwi ora ngene. Alah ku jurusan tulisan Oh, gini. pos tebune telah kondang. Nah, kuwi apa-apa aku ngono Lah sak maksudnya. bongkoke kuwi piro? Bongkokane kuwi 3.000. Sewengi Jadi angger ngelilir jam 1 nek jam 2. Ngentune ngopi, 200. Terus babat. ngentokne 100. Teko esuk lho. Entuk 50. Bawa 50. 50 wis 150. Iya. Nah, Rino engko jek tebang rombongan ngono maksudnya wis rombongan Ya tebang. rombongan khusus Ya, rombongan. wis sing khusus leburan dadi Dhewe. pas entek tebangan kuwi lembur aku iki entuk dhuwit 2.000. Maksudnya ini gak ngusung amat iki, gak mendang ya betul talene tinggal. Ora, ya engko sing muat ya wong ngene iki maksudnya iya sing wong tebang nang kono sing muat. Ya nggo tak kuwi to. Iya, Ning cuma sampean lembur. dihitung bongkokan. Ngitung bongkokan. Dari angger biar untuk 50. Tapi ya jujur ngitungmu ora 45 menit 50. Ora le. Wong kuwi yo dihitung karo Ngentang untuk 42 50 ngono kaya. aku dikon golekno wong bereng wong telu wong papat kon amre cepet prosesnya tebang iki ben tambat. Kang sedhela usum mudan-mudanan iki lho, Mas. Dadi ngoyak wektu. Terus tak arahno golek wong bongkokan amrendang. Berarti anu penemu bongkokan sampean. Iya Yen kan ora enek. Tapi kono ndelala ya seneng. Sing penemu aku. Nek tekan kita sing enek Ndelala aku iso lembur. Wah, alhamdulillah kesempatan golek dhuwit wis dados ngono. Di cita-cita masalah iya to. Iya, ndangen-angenan soalé cek-cekane ngene angger 2 minggu, sisane mangan, sisae kebutuhan kudu songke mbah iki 2 juta ceritane. Nggo pinangka omah iki. Alhamdulillah buat Dol. Dol. Yang penting awake sehat. Kang iya. Iya to. Lho wong-wong iki rasane aku gumun, Mas. Gumun aku lah gumun. Babat suwengi. Isih babat sedino. Aku lah Isih gumun. mikul. Biyen ki rasane ra Dhisik ngene. Iki ngono, aku amor penebang iki marek-marek, Mas. Wong daerah Dongnongo, daerah Bloronan, tak mori. Jawa Tengah. Lah aku ya termasuk wong tuwek. Ya kan gak oleh mikul. Mbah kasah mikul, Mbah babat ae ngono. Roh aku buta babat iki seneng yo an babat teh-teh. Laren Mas. Wong aku ra mikul kan babat tetep nyeruk. Lah giliran ngeret sing keduane kan 2 rit. Lah bongkokan gede aku yo melok mikul. Ra ge roh dek lho, mbah pe ruso ngono. Oh, lha terus biasa kayon tapi biasa mikul. Lah ora ngerti gembolanku gak ngono. Latihane wong kono modele aku seneng teorine. Wong tebang kuwi amre cepet ki iso narjet. Jam semene kudu semene. Pomo 2 rit kuwi jam 10 jam apa lebih truk sing sita kudu wis metu. Wong babat misale taruhe wong 8. Pomo saret ki 200 bongkok. Babat nak go entuk selawe ya go ngepos. Jadi cepet prosesnya. Apa teko untuk selawe. Pelindungane sebetulnya. Jadi iso narjet. Wong tenan kok. Kuwi ngono kuncine. Angger iso narjet cepet. Iki kan niat to. Iya. Niat itu. Jadi terus muat yang ngono seweneng. Muat modele urung bek gong leren wah seneng aku melok latihan. Wah alhamdulillah kuat. Lah saiki sanono mari yo. Senajan arang mikul tapi tak garap malah ayo patas aku ngono ya engkres tuwek-tuwek ya engkres. Sale aku merge nak leren-leren, aku malah kalah, Mas. Dulu jak leren dulu. Ngene, kuncine nang awal. Kuwi nak leren keringetan to. Terus kuwi wis 100 garing awan kuwi malah lempok. Iya. Nek lanjut ra ketang gremet. Nek ganti teori, mulane wong-wong kuwi muni ngono yo, wejane piye to?
Suwuk apa? Suwuk apa? Jenggolan. Darane ndek suwuk. Jenggolan. Lho panas yo ngono. Latiane mange. Malah copot Panas lagi. ngenter kuwi dhisik. Bapak tok wis sedina. Ana ping 3 dik. Wis panas wis rasa dirasakno dimbarno. Lho ngantek saiki matap. Panas gak lho cacah iki perut ngantek ping 3. Aku cek patas. Iki babat. Kowe gak panas Mbah. Lho wong anu le ibarate cara bayeke. Kowe iki wong Tebang Tebuno urung pupak nek ngrasakne panas aku ngono. Cara bayeke. Oh tetep blayu wae aku ngono. Tapi mbae gak pamer ngono. Mbae patas sedina manas wis tau latihan, wis ngetes aku. Anggo tes awake. Tahu nih. Pendidikane ora Tes guru-guru. sedina ngono. Yo Alah aku ora tau ngono kuwi. Lha iki wong apa? Gak tau ki. Rata-rata oleh wong jobe gumun, Mas. Iya. Wong sulur tau tak mari. Ya gumun, penasaran. Wong Dungnongo daerah Bloronan tau tak mori ya penasaran. Perkara aku babat matas ngantek panas. Ngerti anumu ya, Minggir iki temu nang ndungu adan. Sekali minggir ngerokok apa ngopi awet neh. Ndek aku penenge Ngomong kan ngenteni Iwana juga. Wong Tebang Tebu iki gak perlu cepet teorine ne. Angger betah gramuk ya entuk akeh. Ngono wong Tebang. Pulah dil leren alah entuke saithik. Alon-alon gramuk entuk terus. Kuncine kuwi cepet. Aku lagi kroso iki. Piye? Krasa piye? Sampeyan Nah, Hotelmu. lah perkara mikul iki lho Mas Yon ki olah roh dhewe. O jaman balok iki kaya apa ngono. Aku ki paling cilik dhewe nih wong kayon iki. Piye, Mas? Diwang jajan iki 2 juta lho. Oh, piye? Sing Anu makane kuwi diwe uang anake jajan 2 juta per bulan. karo anake per bulan lho. Wis aja mbahas party. Napa-napa ijek dicukupi lho. Ijek orang mermo. Iya wis enak ora kena Nah. ditoto. Sempat ngebel kuwi iso-iso. Heeh. Bar kuwi wis gak tau ngebel. Nek pengen omongan tak tekoki. Lho, ora ndang ngomongi malah nangis. Melok nangis. Kok nangis? Kenapa loro? Kayak Pak Den Kenapa? sih enek. Ora apa-apa. Wis saurane ngono kuwi. Bar kuwi wis belas tanpa ngabari neh. Wis suwi ya untunge. Kok iso ya? Kuwi. Anake piro? Anak Iya wis cilik. gangsa. Lima. Paling Mulai cilik ning Ngawi. Lho. Sekolahnya ngancar. Apane? Kricak. Kerincakan di dhuwure sampean wis rapi kabeh. Dereng nembe setunggal sing rabi nomor 3. Lho ya. Ini yang mati. Sing nomor Ijek telu sekolah? lagi, wis di anak. Mboten. Lah rencanane Wis lulus. iku nang Solo aku. Melok anak. SMK. Anu niliki. Wonge kan di anak. Aku tau roh. Sinten kula to? Jane. SMP kula. Maksudnya iki ya. Ning Solo Niliki baye. Tahu Bayi yang ngerti putu kita. mula. Nampa putu. Teng pundi? Nampa putu. Teng pundi? Perjalanan Nang Nggih Solo. mungkin. naratan alus dulu. Nggih. Nampa baye. Napa putu Nampa wisan. putu. ning ndi Solo ini. Solone daerah Surakarta, Banyuanyar. Banyuanyar. Karan templek ngono. Perbatasan Boyolali Boyolali. Solo. Dalan nek ono karene ndi ke? Kuwi nang Tebangan ngono. Boyolali, Iki Karanganyar, liru nek kaya. Banyuanyar. Banyuwangi. Iki yo Kabupaten Jurusan Giliru Karanganyar, ya? Mbak Boyolali, Purwodadi kan perbatasan lho. Nggih. kono satu wong. Liru, Mriko jliru. liru kae. Liru iki dak dipitule. Ning ndi ada bahas ngene anu ini ya. Mboten nggone lekpor, lektum. Endang mobil Ora. Tuh me anu di sini. Enak sampure wong iki. Tuh me Jon. Sing lanang wong ndi? Mendung. Wong anu Coba ta? Bumi. Sukabumi. Iya, daerah Depok. Sik ning ngene. Dicer kan. Iki kamu iki kan pesanan ini.
Bacok kayu. Cek. Iya Kang ya. Enggak Saiki lah mbocok kayu ya Cuk, oke. sik ngatasi nek karep mbacok. Cuma sayangnya iki gumunku bareng wis tuwek iki aku gak iso numpak sepeda motor muatan Oh, kurang tetet. ngono. Wis suwe songo gak tau anu. Nah Latihan. dhisik baluk biasa nih. Sawe 30 nang motor yo ngatasi. Saiki jolok cilik nek ngempet mabit. Geden Aku baloke cepet saiki. nek. Heeh. Melok ngentekno dolok-dolok sing jek tenan cara iso. Ya aku tak enakno tuku lho kok. Karek golek ramsuk kula dan golekno kok. Iya, karek-karek ngusuk. Ya ya orang bisa. Terus nang pesen rono bar. Aku cara jane anu. Kuwi engko tak dekne nang kulon wis rakat. Nang kono kan wis ana pondasine. Ana Mak, pondasine. Gaya apa Pak didekno ning kono? Nggo toko. 6 meter dawane piro? Lha sapa ngari, sapa ngerti Iya. Mas Ari ndek dhuwit nang kono digawe toko pakaian apa toko. Hari kan berapa? Nomor kali. Barepe teng Batam mereka. Batam. Ya, Dereng enten sing rabi. duwe lah kerja rek. Ya. Itu gak ada rapi kan. Sik golek duit. Geran-geran kok. Aku ora butuh peluru loh, Bos. Iya. Pak Kancil lagi sitok niku. Tahun setengah anak gue baru. Yang lulus tahun. Kuwi wis Mati tukang Anu, mas. apa wis enek komen competition. Kapan Pak Kancil memang cucunya pengen roh konten. Pengen di kontennya Pak Kanjel menimang cucunya. Kapan gitu? Harga teko maksudnya. Kayak sanyu yo. Enak sumber ya ora iki. Nah niki niku Kata usah banyu tapi. mboten pernah sati niku. Sip. Kancane garing Wis ini sipil apa? Sipel. Mau beli sipil apa? Sipil. Belum sipil. Mau kudu Kuwi ra tau usah kuwi liyane dosat kuwi ora. Indonesia ya. Berang meter kamu sih? Gak tau kentean. 15 jare. Lima. 15. 15. Cetek 15. 15 meter. Ngene aku 7 meter ya Ran. 7 meter nggih malah. Sing sumur ngene iki Kene sing saiki sipil kabeh gak tanggo ngebur. Mas. asin bareng. Iki nggone kokek kono bareng ngebur iki. Libur. Dong wis sumur kabeh iki. Yang ngarep pasar ki mung yo. Sumur kebur 2 juta. Nggih. Ngom. Sak sipile komplit merek 6,5 dadi. ngeroy. Halo, bener ra ya. Saiki mundak 500, dhisik 6.000. Kok 2 juta murah Dhisik, sapa ngebur anu, dhewe. Nggone Ari sing kono sing omahe tileh kuwi ya ijek tak tutupi berburane. Kuwi Gunung tak buwetot. ijek Tak zamane pelongo ruwae Mas Asin. Songo ae sing ngebur. Sapa? Mas Songo Oh iya heeh. Ruwa cangah. kuwi 6 juta kayaan. Saiki mundak mau terus. Tapi bareng gawe kuwi ngarep pilih kuyatno. Kuwi sing gawene yo pemilih online wong Hongkong ngono. Sing ngene sumur kuwi sik. Sak gendenge omah. Sak blonjone nang budal nang lintas pitu. Jadi esuk-esuk jadi transfer 15 juta lho. Alhamdulillah matur Iya. suwun. Mugi-mugi lancar. Nyambut meleh sehat. Iya Mbak ya. Pokoknya makasih banyak. Pak Kancil ucapkan beribu-ribu terima kasih untuk family online dimanapun berada, nggak perlu sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan sehat selalu, Bapak ya. mudah antar rezekinya. Amin amin. Wayahe wayahe. Wayahe wong uli mulih. Yo. Nang mati. Amin. Iya, Nggih, Pak Dino. Mamet. sehat-sehat nih. Ya, aku yo rada iki. Ada apa? Dodol sipi aku ya. Anu iki, mburi, tutup. Wis mau pulang. Patok.
Telone wong ceklek kabeh, Pak. Telone wong ceklek kabeh. Bas. Wedok. Anune sakit iki. Kada selang, kada wae. Aku wis wae kok. Rene Mbah. Hah? Mbah War. Ya wae. Ayah kancil, guys. Leren apa? Dia ngomong karo pemirsa kok. Ngomong makasih, Pak. Aku yang ngomong Makasih. makasih, saya tak kamar mandi. Ini materialnya udah dikirim semua. Makasih banyak atas segala perhatiannya dan bantuannya buat Pak Kanjil sekeluarga. Pak Kanjil mengucapkan terima kasih, pokoknya beribu-ribu terima kasih kami ucapkan. Mudah-mudahan Mbak Allah di luar sana selalu sehat, selalu lancar rezekinya, diberikan panjang umur, sehat, seperti itu ya. Ini udah terkirim, nanti sore pergi nengok cucu dulu, nanti Senin mulai gali. Besok pulang, pokoknya ya Senin mulai gali gorong-gorongnya. Makasih banyak guys atas supportnya. Semoga sampean semua sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, dan pokok dimudahkan segala urusannya guys. Ya, ini tadi lontongnya. Nanti dibawa ke tempat Mas Bagus. Ya Pak, entak kabeh. Pak tak bener Mas Febri sih. Ya apa? Dia cek kok. Apa sebalik? Dia sembah. Engko mampir kene yo nek wis. Kenapa? Bayar EC. Kasih baru. EC 30. Hah? 30. 6. Kan kabeh 6 jadi 30. Yang Bapak engko jam 4 tadi sudah ngomong. Nek jam 4 dia jam 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Sampai di sini dulu. Materialnya udah datang. Materialnya udah selesai, udah dikirim. Nanti mulai hari ini tinggal benahi ngerjakannya guys. Makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys.